Soale penduduk Indonesia ora wong Islam tok isine. Ora mung Islam tok. Ana sing agama liya, apa gak lara atine? Wong dulur-dulur agama liya kaya melu berjuang melawan penjajahan kok. Lha iki sila pertamane unine ngene iki ya mung kanggo wong Islam tok. Lah kae dulur-dulur kita sing agamane ora Islam piye gak njogo perasaane kowe? Diganti, disederhanakan ketuhanan yang maha esa. Kabeh iso nrimo. Ngono lho, makane aku simpel sederhana. Kalau enggak mau menerima Pancasila sebagai falsafah negara Republik Indonesia, kepengen ganggu keutuhan NKRI, kepengen merubah, ya jangan jadi penduduk Indonesia, jangan hidup di Indonesia, jangan menginjak bumi Indonesia, jangan menghirup udara Indonesia, jangan minum air Indonesia. Bahasa Inggrisnya minggat toh.